Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih sadherenge milai kula ngaturaken sedaya kelepatan nggih lahir batin saking nama pribadi ataupun keluarga nggih. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya kari minal a'idin wal amin kula amin wa antum bi khair. Mugi sedaya kelepatan kita sedaya dihibur nggih dening Allah, kelepatan hablum minallah maupun kelepatan ingkang hablum minannas. Kosong-kosong nggih. Nggih. Mantan mugi Pak Ustaz. Nggih. Pangapunten suka kelepatan. Nggih. Matur nuwun sanget sampun dibimbing bertahun-tahun. Nggih. Sampun pindah. Insyaallah. Nggih. Jenengan insyaallah mboten gadah salah. Nek makane kula mboten perlu nyepuro, pancen jenengan mboten gadah salah. Sing kata salah kan kula. Sing akeh omonge kula Lah pek menawi kula mboten pek nawi mesti enten mangke. Insyaallah mboten kula sengaja lah umpami nggih saking bodhoe kula katasik belajar malih nggih. Monggo saring-saring niki alhamdulillah jenengan nggih purun tasik purun ngaos nggih tasik purun mirengaken ocehane kula nggih alhamdulillah. Pun monggo dibikak halaman sekawan. Oh, dereng bakdo. Halaman 3 dugi aku turu. Oh alah mandek tutuk kono ya ngantuk iki kok. Pun dibaleni aku turu. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Aku turu naik. Ibu Sari naik. Itu apa turun. Ini tahu. Nah, baris ketiga dari bawah. 1 2 3. Hamilahu naik. Faqufila naik. Hamidatu turun. Samanuhu baris kedua dari bawah. 1 2 3. Itu sofa naik. Sama saja naik. Kamu suka turun. Saya juga baris terakhir. 1 2 3. Zulimatu naik. La duribah naik. Uhiruka turun. Maroji'un halaman keempat. Nah niku sing harokat fathah kasroh doma sing ngantos halaman 3. Nah sakniki sing pun milai panjang. Dadi nek panjang enten ditahani rodok suwi. 1 2 3. Batabita baita. Batabuta bauta. Nalani lanaila turun. Matamu tamauta. Pun rodok lali lagune nggih. Nah, dibaleni malih. 1 2 3. Batabita baika naik. Batabuta bauta tambah naik. Nalani lanaila turun. Ma
tamauta. Nah, kados ngoten. Roba 1 2 3. Roba riba roiba. Naik. Ola tambah naik. Sarasira saira turun. Khadha. Nah, sing niki kula riyen. Rada lali koyane. Sondingkuna, monggo. Sondingkuna. Fasikina. Khaliduna. Zalimina. Koyane kok padha kabeh iki. Kirengaken riyen. Niki naike ten ngene qi, nggih fasiki ki niku naik. Terus duna niku ketuwara naike, terus zalimina mandhap. So nek pertama jenengan pun naik niku akhire tertahan. Dadi sing sodikuna sing datar riyen. Sodikuna mboten usah naik riyen. Fasikina Khaliduna Zalimina. Ulangi 1 2 3. Sondinguna Fasikina Khaliduna turun. Zalimina. Terus sing niki namung 3 dadi datar naik terus turun. Malu wa waladuhu monggo. Utiya kitabahu. Adabahu wasaqahu. Dilangi saking maluhu 1 2 3. Maluhu wa waladuhu utiya kitabahu adabahu wasaqahu. Bawahnya la raiba fihi wa idza khalau masyau fihi walau sya'a. Nah, bagus. Sing terakhir 1 2 3. Idza saja wa ma qala fahasyara fanada idza talaha. Saniki sing halaman gangsal kula riyin. Mangke perhatikan riyin lajeng diwangsuli. Niki kula maose per niki din per pedotan riyin. Aba abba 2 3. Haja haro basa diulangi abba monggo haja haro basa sing mantul namung ab kale haj nggih abba niku abe mantul. Terus sing nomor kale haj niku nggih mantul. Haja mantul. Sing khar mboten angsal mantul.
harro. Ah ngoten nggih. Haro harro. Ah. Terus sing bas mboten mantul tapi ndesis. Basa mboten usanten ene nggih. Basa mboten. Nah, ese niku koyo didobel ngoten lho. Basa enten di sisi tapi mboten usah dadi mboten usah dadi se. Pirengaken malih nggih. Rada anu niki. Soale niki wau kan nambahi mat tabii. Sing sakniki nambahi tasdid. Nah niki sing rada ewet. Aba monggo. Aba haja haro basa tasih enten sing basa dadi basa es nggih terus ditahan terus ten basa langsung mboten usah basa nek jenengan di istilahnya tawalud ini istilahnya di tunda temeriku akhirnya dadi basa cara makhrijul huruf niku saking sin langsung pindahan ba basa. Nah perpindahane mboten nusan damel pancen enak nek damel niku kaya lek istilah guru kula rumiyin niku nyeret. Basa nah niku koyo wong nyeret tapi perpindahane langsung diangkat. Cara makhrijul huruf langsung diangkat ten ngene sin. Ten ngene ba saking sin ten ba. Basa ngoten nggih diulang malih. Aba monggo. Aba haja haro basa nah pun saya resi. Nah, terus ngandapi niki makhrijul hurufe lumayan malih niku enten shot enten dal enten dzot ya termasuk sing istiqla niku dzot ning mahke lumayan khoso monggo khoso niki nggih sami kaya bas niki mboten nangsal tawalud di se khoso pindahe shot langsung ten kho khoso monggo kadza niki mboten nangsal mantul nggih niki tidak ada huruf napa niku qalqalah dadi mboten nangsal nek dal memang nggih nek dal tapi nek napa zal mboten nangsal mantul kadza saking zal langsung loncat ke kaf kadza monggo 1 2 3 hadza dala nah niki nggih mboten nangsal mantul meskipun enake memang gawe kaya le tapi mboten nangsal dala ten l nggih ten lam sukun langsung pindah ten dal dala monggo dala wangsuli sing khos khoso kadza hadza dala pun resi ngoten-ngoten nganune pokoke rada ana ditahani ngaos Quran pancen kudu ngoten. Terus nomor 3 nah niki insyaallah gampang kasra tapi enten tasdid mili monggo mili haidzi bisi dili dilli
Terus ngandhape niki gampang niki. Mulu mul mulu. Mulu mul mulu. Khudzu khudzu. Khuddu khuddu. Busu bus busu. Busu bus busu. Dulu dulu. Dulu dulu. Pun dimilai saking aba ngantos dulu. 1 2 3. Aba abba. Haja haja. Haro haro. Turun. Basa basa. Nah, khoso 1 2 3. Khoso naik. Kada tambah naik. Hadzo turun. Dala nah, nomor 3. 1 2 3. Mili naik. Hidi naik. Bisi turun. Dili nah, terakhir 1 2 3. Mulu naik. Khudzu tambah naik. Busu turun. Dulu. Terus ngandhape niki dereng enten belajar wakaf. Belajar wakaf dereng, berarti diwaca lengkap harokate. Harokate diwaca lengkap, mboten angsal diwakafne. Alhamdulillahi. Monggo 1 2 3. Alhamdulillahi. Iyyaka na'budu. Iyyaka nasta'inu. An'amta 'alaihim. Digabung alhamdulillah sampai alaihim. 1 2 3. Alhamdulillahi naik. Iyyaka na'budu tambah naik. Iyyaka nasta'inu turun. An'amta 'alaihim. Diulangi malih 1 2 3. Alhamdulillahi naik. Iyyaka na'budu tambah naik. Iyyaka nasta'inu turun. An'amta 'alaihim. Mantap. Sing kedua. Kula riyen. Summa radadnahu. Monggo. Meme ditahan nggih, ditahan punah mem. Summa radadnahu. Monggo. Mae pendek langsung ke ro. Marodat. Summa radadnahu. Monggo. A'andartahum am lam tunzirhum la yu'minuna Bawang Sulimale. Summa radadnahu. Summa radadnahu. A'andartahum am lam tunzirhum. Tungnya ditahan. Am lam tunzirhum. La yu'minuna. Sing amlam tun nggih tundirhum. Sing ketiga niku tune ditahan. Amlam tundirhum.
Kula wangsuli mulai summa. Summa radadnahu. Monggo. Summa radadnahu. A'andartahum. Am lam tunzirhum. La yu'minuna. Diulangi mulai alhamdu ngantos la yu'minuna. 1 2 3. Alhamdulillahi iyyaka na'budu iyyaka nasta'inu an'amta 'alaihim. Bawahnya tsumma radadnahu a'andartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Shadaqallahul azim. Memang pun rodok ngoyo niki pun rodok pedotan ayat soalnya pun niki ngawase ngantos halaman gangsal niki kali dilar-lar ten dalem ngoten. Makhorijul hurufe termasuk panjang pendeke ngoten. Oh niki kula dereng nglanjutaken sing ngaos Aminahul Saniyah niku insyaallah nggih kantun kedhik paling kurang kali pertemuan khatam insyaallah. Kali nampa 3 pertemuan. Mungkin bakdo Syawal nampa akhir Syawal niku insyaallah pun khatam kantun kedhik. Nah sing kula badhe terangaken niki halal bihalal. Nah niki kan suasana tasik halal bihalal nggih. Nah kita Idul Fitri niki pun pikantuk pinten Syawal niki punan. 3 kali 11 nggih nek mboten salah nggih antas kali minggu lah wis. Kali minggu Syawal niki berarti cara ngono wong riyaya kupatan pun mantun nggih. Antun karena kan raya kupatan rata-rata nggih mungkin hari ke-5, hari ke-7 biasa ngoten. Secara kupatan pun mantun. Tapi tiang sing badhe Idul Fitri niku wonten paling boten gangsal perkawis nggih. Sing kedah dilampahi. Enten sing kategorine wajib, enten sing kategorine namung sunah muakkadah. Nah, kados kula mben kula damel status niki. Iki kula baleni malih. Sing pertama bakda Idul Fitri niku kita ngelampahi menapa niku silaturahim utawa mungkin namine benten-benten tiap daerah. Enten sing ngarani badan, nggih, enten sing ngarani halal bihalal, wis enten sing ngalami namung silaturahim ngoten. Intine kan tujuane njaluk ngapura karo maringi ngapura. Istilah ya saling bermaaf, maafan. Nggih. Niku momentum saestu. Karena Kanjeng Nabi Allah nggih ndhawuhaken nggih. Dan iki ayat iki sering dicuplik ten kene halal bihalal. Jenengan pirangaken halal bihalal. Enten bakdo MC terus nimbali petugas sing baca ayat suci Al-Qur'an niku rata-rata sing diwaos nggih ayat niki. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ayat bermaaf-maafan ten ngene Quran niku sadane kathah. Tapi sing paling sering didamel gini iki. Padahal ten ayat lintu niku nggih enten. Min auladik inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharu. Wa in ta'fu wa taghfiru wa tasfahu niku malah telu niku. Niku double telu niku. Sepuro malah double telu. Nah, intine pripun? Memang nggih kita napa niku akui saestu bahwa halal bihalal utawa silaturahim ba'da Idul Fitri niku tidak ada perintah syariat khusus. Tidak ada perintah syariat khusus sing memerintahkan umat Islam ngelampahi silaturahim utawa halal bihalal ba'da Idul Fitri. Memang kita akui. Tapi bukan berarti nek mboten nenten perintahe ten syariat terus dilarang mboten. Dadi perkara niku
ibadah niku rumiyin bolak-balik kula jelasaken. Enek perkara ibadah sing muqayyadah sing dibatasi oleh syarat rukun tertentu. Niki nek diowahi keluar dari ketentuane hukumnya haram, bahkan batal mboten sah. Contoh salat. Salat niku kan enten wektune, enten syarate, enten rukune. Niku lek keluar saking niku, medal saking ketentuan niku nggih mboten angsal. Tapi enten syariat perintah sing mutlaqah. Mutlaqah niku sakarepe jenengan. Kapan mawon jenengan lampahi monggo. Contohnya napa? Zikir. Zikir mboten enten wektu tertentu. Sak kersa jenengan. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Zikir sing akeh kapan? Yo sak karepe jenengan. Isuk ya monggo, awan gak apa-apa. Sore monggo kersa, dalu sae. Nah, mboten enten ketentuan. Nah, termasuk silaturahim. Silaturahim mboten enten ketentuan tertentu kudu dilakoni yahmene, sakmenit jam. Mboten enten. Syaratnya sing kaya ngono sehingga kita bebas ngelampahi. Artine tiyang silaturahim niku dilampahi sakderenge Idul Fitri ya monggo. Ten gene bakda Idul Fitri nggih mboten napa. Bukan berarti terus kita niku tradisine kita terus ngelampahi silaturahim atau halal bihalal bakda Idul Fitri terus marono gak oleh mboten. Nah, justru kenging apa para ulama rumiyin khususnya Nusantara nggih atau wilayah Asia Tenggara lah. Karena ada tradisi halal bihalal atau silaturahim niku mboten namung Indonesia. Nggih Malaysia nggih enten nggih sing Melayu-melayu niku lho, negara sing Asia Tenggara niku nggih nglampahi ngoten-ngoten niku. Niku kenging napa kok rumiyin didamel ngoten niku? Niku kangge momentum. Siji kangge momentum ben bareng kabeh, ngoten lho. Ben olehne njaluk ngapura tur mari ngapura ku ben bareng serentak ngoten. Ben jamaah sareng-sareng di waktu niku utawa di hari-hari setelah niku. Nomor 2, karena kita paham saestu wong niku nek bakda Ramadan kan di sepuro Allah, nggih kan? Man soma Ramadana niku sing bolak-balik diwaca karo mubalik ku sapa wong nek gelem poso Ramadan kanthi iman kanthi ikhlas, imanan wahti saban, dosane di ngapura Allah. Niku kita paham saestu. Tapi sing perlu kita pahami malih, dosa sing di ngapura Allah niku namung dosa sing urusan menungso karo Allah. Sing hubungane hablum minallah. Dosa ngremehna salat, ngoten niku lho. Dosa kadang-kadang mripate ndelok perkara sing diharamno, enten perintah-perintah sing kita niku gampang nih, enten perintah-perintah sing kita niku kurang maksimal, zikire kurang. Niku dosa-dosa niku sing disepuro Allah, tapi urusan dosane menungso kali menungso, istilahnya hablum minan nas niku mboten melok disepuro. Sedaya ulama paham niku. Mumpun ngaturaken penjelasaken sing disepuro namung dosa-dosa urusane menungso karo Allah. Karena nek urusan menungso karo menungso niku secara aturan dan aturane Allah niku kudu wonge dhewe sing ngeklasno, kudu wonge dhewe sing nyepuro. Allah ra melu-melu. Wonten. Nah, dan iku memang keindahan Islam. Dadi Allah maringi hak kangge menungso, nek awakmu dilarani, awakmu berhak bales. Nek awakmu kok gak iso bales, engko tak balesno nang akhirat. Kejaba nek wonge pancen njaluk sepuro nang kowe, terus kowe ngeklasno. Nah, tujuane kan niku. Berarti kita niku dosa antar kita kali Allah pun disepuro bakda Ramadan. Kantun kita kali padha menungsane, napa kali keluarga, napa kali tangga, nggih, kanca niku kita perlu njaluk sepuro. Nah niku lho misine niku ben apa? Cara umbah-umbah dosa niku mesisan. Cara dosa nang Allah pun resik ya dosa menungso nek iso ya resik mesisan. Wonten karepe ngonten para ulama niku. Dan niku sae tradisi sae. Cara umpama dianggep bid'ah niku bid'ah mlebu bid'ah sing hasanah. Bid'ah hasanah niku sesuatu sing boten dilampahi Kanjeng Nabi, tapi niku wonten dasar hukum secara pokok atau secara usuli niku pun enten. Sehingga niku tetep sae. Boten melanggar syariat napa mawon, boten.
Karena niku wau silaturahim ku tidak punya batasan waktu. Jenengan silaturahim injing monggo, siang monggo, sonten monggo. Bulan Januari monggo, bulan Rejab monggo mboten napa. Bebas sanget, mboten enten batasan sing kudu ngene mboten enten. Sehingga kita bebas mawon. Bakdo Idul Fitri terus aku isoku nang dulurku sing nanggone Semarang koyokane engko pas wayahe bodho Idul Adha yo mboten napa-napa. Yo hitungane tetep silaturahim. Mbok jenengan arani halal bi halal ya ora apa-apa, rada diguyu ngono ae. Jajan kuwi entek ngono paling yo ngono fitrahku wis entek. Tapi kan hitungane silaturahim mboten napa-napa. Nah, cuma sing ten silaturahim niku kedah dipahami nek urutan silaturahim niku enten urutan hukume. Enten sing silaturahim niku hukume wajib, mboten kena ditinggal. Enten sing namung sunah mawon. Nah, sing wajib ya napa nggih niku silaturahim ten gene tiyang-tiyang sing cedhak ten kita. Sing hubungan kerabate, darahe niku cedhak ten kita. Sinten niku? Siji pasangan. Nah, berarti antar bojo lanang bojo wedok niku wajib silaturahim. Makane lucu. Ana wong iku ya ana wong silat. Lha maksude sing tasih enten lho. Nah, sing tasih enten karena kula nanti terima cerita iku riayan ya karo tangga-tanggane kancane dulure, tapi karo bojone pisah ranjang. Karo bojone pisahan lho ya karepmu piye? Nek pegatan-pegatan mesisan. Kok ya malah pisah ranjang terus ora gumpul, ora kumpul, tapi ora pisahan. Dolim niku. Tiyang niku nek Islam niku kan aturannya gampang kan. Napa niku nek terus Quran niku au tasrihum bi ihsan. Nek pancen mbok nikah ya nikah sing sae. Niku lho lek sing biasane diwacakno Pak Naib niku. Ya fulan bin fulan. Uzawi juga alama amarallahu bihi. Aku menikahkanmu dengan apa yang diperintahkan Allah. Terus napa niku nikah sing bagus utawa mesisan pisah sing bagus. Lek nikah ya nikah kumpul, tapi nek pisah ya pesisan sing sae. Enten aturane kan, tolak niku kan enten aturan niki mboten. Darani nikah gak kumpul. Drani pisah ya gurung pegatan. Istilah pisah ranjang niku, kula gak seneng niku istilah pisah ranjang niku. Karena niku mendolimi. Mendolimi sinten? Sing paling tendolimi ya sing wedok. Nggih mboten. Karena sing wedok niku kabeh rabi maneh ya gak iso. Wong dhek statuse bojone wong. Nek sing lanang walah wis rada nakal-nakal titik cara rabi maneh kan mboten masalah, tapi sing wedok kan ngesakne. Aku iki diarani dirabi, tapi ora dikumpuli, ora dinafkahi. Tapi kabeh rabi maneh ra iso. Mergo statuse dereng pegatan. Nah niku nek pas riyadin niku wajib pasangan niku kudu damai. Kudu silaturahim. Urutane ngonten riye. Baru kemudian keluarga terdekat, sinten baik ke atas wong tuwa, mbah, ke bawah anak. Nah niku sing wajib niku. Tiang-tiang sing dalam lingkaran waris. Sing potensi dadi ahli waris. Niku wajib kita silaturahimi. Terus enten sing sunah. Nah, sing di luar lingkaran niku. Nah, sinten niku ten dulur, ten tangga, ten kanca niku sunah. Nah, sunah ya bertingkat, enten sing sunah muakkadah mek koyo wajib, ya koyo dulur-dulur, paman-paman, Pakde Paklik niku. Nah, niku kan pun mulai ado, karena sing paling cidhek kan niku wau lho, mendukur bapak, ibu, mbah, ngandhap niku anak, putu niku sing ngandhap lingkaran waris niku. Nah, mangke terus carane silaturahim mosok ya kudu ketemu ora. Silaturahim iku mboten kudu ketemu. Silaturahim iku carane kuwatah. Memang sing paling afdol niku nomor 1, pangkat nomor 1 silaturahim niku ketemu ijol-ijolan hadiah. Lho iya saestu. Sing teko ya nggawa gawan, mule ya nggawa oleh. Nek lho iki saestu. Lho nek Kanjeng Nabi niki syariat Islam niku ngoten. Oh, malah syariat Islam niku
Rumiyin nggih sowan ten Kanjeng Nabi niku enten perintah ten Quran niku ora oleh sowan ten Kanjeng Nabi lek mboten beto gawan. Nggih, rumiyin niku enten. Sing nglampahi niku namung setunggal tok Sayyidina Ali. Badhe ngonten Allah niku ngesakne mosok sahabat kabeh sowan Kanjeng Nabi kok nggawa gawan. Yo ngesakno sahabat sing miskin-miskin, kabeh sowan gak duwe apa-apa. Karena jenengan pirsani iki. Zaman Kanjeng Nabi, zaman para ulama salaf niku nek diarani wong miskin niku miskin sing nemen, sing ra duwe apa-apa kejaba klambi nemplek lak wis. Miskine wong saiki jek duwe omah. Cara ditempeli stiker keluarga miskin sampai BLT niku. Tapi kan jek duwe omah. Nang omah ya jek ono meja kursi, jek ono TV. Niku saiki diarani miskin. Zaman rumiyin wong diarani miskin ora duwe omah, ora duwe klambi kejaba nemplek wis. Ora duwe duit belah. Lah kabeh sowan Kanjeng Nabi nek kudu nggawa apa-apa kan ya ngesakne. Akhire niku dinasakh rasido. Tapi meskipun rasido dawuh ulama, ayat niku masih ora rasido dadi wajib, tapi hukumnya tetep sunnah. Artine lek silaturahim nomor 1 sing ketemuan niku sing ketemu yo nggawa gawan, sing mulih nggawa oleh niku apik. Tapi kula mboten saged niru jenengan ampun niru. Nggawa gawan anggonku waduh tak gawani opo iya. Kula mboten makane mboten usah. Kula tutup griya kula ae sing mriku. Wis ketemune nang ngaji ae waduh. Ketemune nang ngaji. Fitrah, Pak. Ah muga-muga enten manfaate. Nah, niku sing pertama. Nek saged ketemu. Mboten saged, mboten napa-napa, tapi hadiahe kirim-kiriman. Nah, model nggih. Napa ndamel paket ngoten nggih. Nah, dikek ucapan selamat hari raya maaf dan batin. Sepurane ra iso rono kadoan. Nah, sing keluarga mungkin sing ten Medan, ten kene, sing luar Jawa niku lho, kita kan mboten saged. Iso ngirimi. Aku kirimi alamat lengkap tak kirim lewat kurir. Utawa aku njaluk mentahe tok ae. Yo ya. Nah niku tahadu. Niku saling kirim hadiah. Memang sing nomor 1 niku ketemu tur ijo-ijolan hadiah lu paling dhuwur niku. Derajate paling dhuwur, ganjarane paling kathah. Nek mboten saged fisik mboten saged kepanggih hadiahe sing mara. Nah, dadi irsalul hadiah. Ngirimno hadiah dhewe-dhewe. Sing kono ya ngirim hadiah, sing kene ya ngirim hadiah, ijol-ijolan. Umpami kok mboten saged hadiah nggih mboten saged kepanggih mboten saged berkirim surat zaman rimin to. Berkirim surat lewat kata-kata. Kali napa doa. Dadi katanya muga-muga sampean sak keluarga sehat ya. Termasuk ucapan assalamualaikum niku lak wis enek dungane. Nggih kan assalamualaikum kan donga. Niku assalamualaikum terus ditulis ngisore dari adikmu yang berada di napa perbatasan. Wah, umpama lho. Terus ngirim ngono tok wis bunga. Nah, sakniki pun mboten damel surat, tapi pun gadah WA. Pun gadah WA. Mboten saged kepanggih, mboten saged kirim hadiah, telepon. Bahkan sakniki pun nonton ketok gambare, namine video call. Halo aku. Kan saged. Nanti silaturahim mboten terbatas kudu mara nang omah. Lah saiki kita liburan ngapunten nggih. Niki kan cuti niku mek dhek wingi lho namung seminggu mboten sampe niku. Terus kita kudu nekani kuwab besuk-besuk mbok ya ora iso. Mboten saged mangkene nggih kita pendet sing wajib-wajib kali sing niku. Wong dulur kula dereng telas kok. Kabeh napa malih sing jenengan napa keluarga sepuh keluarga besar dereng telas nggih kan. Kabeh nekani terus nekani ora mungkin to. Mek sak menit 2 menit mboten mungkin kan. Nemoni lho paling gak yo sak jam wong suwe ra tau ketemu sing diomongno ya Allah. Oh, wae tambah ibu yo. Nggih. Dadi mangkane jenengan sing tebe-tebe jenengan tilpuni. Nah, tilpuni sepurane ngenten-ngenten. Niku kirim doa. Termasuk nek pancen mboten saged malih sing paling terakhir niki. Sing paling terakhir niku aku ketemu ra iso, ngirim hadiah ra iso, nilpun gak ro nomere wis gak ro alamat macam-macam didongakno. Bidhoril ghaibi narine. Ndongakno sing wonge gak ngerti nek kita ndongani. Ya Allah dulurku ten mriko mugi-mugi dalam sehat napa seger kewarasan, umure dawa, mugi-mugi diisi kali taat ibadah barokah. Umpami kok lagi sakit mugi-mugi enggal sehat ngono. Jadi didongakno ngoten niku, termasuk masem.
Umpama mriko kok mboten ndongakno, mboten eling, mboten masalah, kita mboten njaluk balik niku Allah mangke sing bales. Nah niku carane silaturahim niku urutane sing paling dhuwur, ketemu ijol-ijolan hadiah paling dhuwur niku. Dan jelas saling ndonga, wong kan ucapan ketemu niku napa? Assalamualaikum. Karena sing pertama niki ngerangkep sedanten. Yo enek ketemune iltiqa sehingga terus iso salaman musafaha. Sing napa antar mahram utawa sing anu. Terus ijolan-ijolan hadiah, tasodak nggih. Terus kemudian enten donga niku lengkap di nomor 1 niki. Tapi nek mboten saged nggih ngandhapi wau lho. Pak, aku sakjane iso ketemu wong cedhak tapi nek kudu nggawa ya mosok nek mboten gadah nggih mboten napa-napa. Ketemu terus sepurane ya ora nggawa apa-apa aku. Mboten napa-napa. Niku kan wau urutan. Mboten wajib urutane. Sing paling gedhe ganjaran nggih. Sing terakhir niku nggih mangke ndongakno. Dulurku sinang kono, ndongakno. Oh, niku carane silaturahim. Nek istilah halal bihalal niku pancen istilah Nusantara nggih, istilah Nusantara. Enten sing sanjang niku nek ten gene manuskrip Babat Cirebon, kan enten naskah Babat Cirebon niku sing tulisane ndamel Arab Pegon. Arab Pegon sing gundul niku. Nggih. Niku enten tulisan halal bi halal, enten tulisan mriku. Dan niku sudah tahun 1800-an. Pun ten mriku. Dadi saderengipun merdeka pun enten istilah halal bi halal. Bahkan masalah sungkem-sungkeman niku kita Indonesia kan kata kerajaan-kerajaan kecil ya, termasuk ten Malaysia zaman rumiyin. Niku pun enten tradisi sungkem-sungkeman pun enten. Ya cuma yo gak usah nemen-nemen sampai ngoset-ngoset sampai nggih, karena ngenten. Pak ngoset salaman terus ngoset niku hukumnya napa? Nek niku namung hanya sebagai bentuk tradisi tidak menghinakan diri, mboten masalah. Mboten masalah. Dan yang dihormati iku bukan karena hartanya saja, bukan harta pangkat duniawi. Tapi nek kita ngoset niku tujuane kok menghinakan diri, terus sing kita sungkeme niku mergo karena sugih pangkate dosa haram. Ora elok nggih. Mboten angsal. Nah, sing oleh di ngoseti nggih niku tenggene ilmu. Tenggene ilmu enten. Dadi nek enten tiyang baik iku sepuh utawa enom. Nek enten kok disowani terus kita rumangsa kuno luwih akeh ilmune. Nah, timbang aku karena mungkin kuno ya luwih sepuh mestine sinaune ngajine luwih akeh. Nah, kita ngoset niku karena menghormati ilmu maka mboten napa-napa. Mboten normal. Niku para napa niku sahabat ngoten kali Kanjeng Nabi, mboten masalah donya kan. Kanjeng Nabi niku mboten masalah donya kali sahabat niku. Ya masalah karena ilmu, karena wahyu. Semanten ugi para sahabate Kanjeng Nabi sak tinggale niku disowani para tabiin nggih ngoten. Para tabiin nek salat nggih sebagian ngoset, bahkan sing diambung mboten trima tangane lho niku. Sampai sak suku-suku niku diambungi. Dan niku pancen mboten napa-napa, karena sing dihormati niku ilmune. Mboten karena pangkat duniawi ini. Bahkan kali raja-raja mboten sungkan mriko. Kali raja niku padha ngadeki ngenten nek masalah kali raja. Mboten enten sing sopan sing nunduk-nunduk. Nah niku makane hukumnya mboten sampai ngoten niku. Terus kemudian sing memang terkenal ten kita halal bihalal niku kan dipopulerkan oleh Mbah Kiai Wahab Hasbullah. Padahal sakjane Muhammadiyah niku pun luwih dhisik lho. Muhammadiyah niku kan 1924 lek mboten salah. Ten majalah Muhammadiyah niku pun enten istilah halal bihalal. Pun enten niku. Lah kita sing napa niku sing ten NU niku nggih tahun sekitar 48 atau 50, 1948 1950-an lah. Niku kan sinten niku Mbah Yai Wahab disowani kalih Pak Karno, presiden pertama iki supaya wong-wong iki iso rukun gawe apa iki. Nah, ngoten. Iki wong-wong kok padha gontok-gontokan iki tang parlemen menetapno masalah undang-undang iki. Wis nganu ae digaekno silaturahim. Silaturahim wis umum, golek istilah liyane. Nah, akhirnya digaekno istilah halal bihalal. Padahal Mbah Wahab niku ya mungkin pikantuk idene nggih saking niku wau. Mungkin saking dari majalah Suara Muhammadiyah atau mungkin dari ceritane Babat Cirebon niku. Karena istilah itu sebenarnya di Nusantara sudah ada sejak zaman dahulu. Kantun diangkat malih. Nah, akhirnya sampai saiki
pundi-pundi instansi napa-napa keluarga besar niku ndamel banner tulisannya halal bi halal. Niku namung historis mawon. Nomor kali sing penting malih kedah kita lampahi nggih niku nyaur utang Ramadan. Kula bolak-balik matur. Sing duwe utang ndang disaur. Mboten namung utang ten menungso tapi luwih-luwih utang ten kene Allah. Khususnya masalah Ramadan. Jenengan tengeri saestu. Aku utange piro? Nek jenengan mboten nggak ada utang ya alhamdulillah. Tapi jenengan ampun supi, jenengan nggak ada keluarga. Garwane jenengan, putrane jenengan, mantune jenengan. Mungkin ibu jenengan sing tasik wonten. Nah, sing bapak sing tasik wonten niku dieling-eling nek iso dicatet iki utange piro. Lah cara nyaure nggih disesuaiaken. Iki nyaure kudu dikodok poso utawa fidyah utawa dobel. Nah, kudu ngertos saestu, bolak-balik kula nerangaken kan dik wingi. Karena mboten langsung wis utang sakmene wis dipidyahi cek enteng mboten langsung. Utang kodok dibayar fidyah mboten langsung. Semanten mugi fidyah kok dibayar kodok nggih mboten langsung. Enten aturane piyambak-piyambak ten poso. Makane nek umpami kok tasik bingung masalah iki nyaure pripun, jenengan tanglet kali para alim ulama, ustaz iki bapak kula napa bojo kula napa anak kula ngenten-ngenten iki diwingi mboten poso. Ngenten sing japri kula sing napa diwingi nyusoni mboten saged poso. Lho nyusoni gak iso poso niku mergo kalih. Mergo tiga malahan isoan. Mergo sing gak kuat iku anake, apa sing gak kuat mboke, apa sing gak kuat karo karone niku benten-benten. Nek sing gak kuat niku mboke, ya berarti mek nyaur to. Nek sing gak kuat niku mboke tur anake. Loro karone mboten kiat, ya nyaur to, kodok to. Tapi nek mboke kuat anake tok sing mboten kuat, berarti dobel. Ya fidyah, ya nyaur. Lah kadang wong kijolan masalah iku. Nek sing gak kuat mboke karo anake berarti dobel, ya fidyah ya kodok. Lho mboten. Sing kodok plus fidyah niku sing mboten kuat namung anake. Alasane mokil mergo anake. Mangkane ditangletaken saestu. Nomor kali. Nomor 3 niki sing dereng saged kula lampahi. Poso sunah Syawal. Dereng. Ah, kula dereng ya, sasen. Ya napa wong keliling terus ya. Kula niki keluarga enom. Keluweling terus wesel kasihan. Terus Kang Dewi iki kabeh tak pasani terus eneng undangan halal bihalal malih. Dan jelas undangan halal bihalal niku undangan mangan. Lho nggih. Ten Islam niku sakjane nggih, sing jenenge dakwah iku dakwatu ta'am, undangan mangan. Urusan acara selanjutnya sambutan iku mboten penting. Lho saestu kula mboten masalah. Terus ana sing ngomong, acara yang utama adalah tausiah dari Ustaz Idam, gak penting. Sing penting mangan. Utama makan. Lah saiki enten tausiah terus mulai silakan pulang sendiri-sendiri. Oh, tak walik bangkune. Ngawur. Jenenge undangan mangan. Lah terus nek kita poso undangan mangan terus piye? Ngono lho. Kula ngesakno sing nang pawon iki ya masak ya direwangi ra turu. Direwangi melek ya ngesakne. Makane golek dina sing kula mboten enten undangan. Ya rada angel wis pokoke bismillah lah. Niku sing dereng saged kula lampahi. Jenengan insyaallah saged lah. Niku sing nomor 3 nggih, poso sunat. Dan mboten kudu urut. Mboten kudu urut, mboten kudu ket mulai tanggal 2 sampai tanggal 7, mboten. Angsal jenengan pedhot-pedhot, monggo. Angsal jenengan gradat 6 langsung, monggo. Nah, lagi pinter iki pertanyaan ini iki. Nah, masalah ini ku kadang kita kan duwe utang. Tapi yo pengen nyawal. Nah, saran kula dan iki para ulama nggih nyarankan nyaur sih. Karena urutane nyaur iku hukume wajib. Nyawal hukume sunnah. Maka niate setunggal. Ini ku nyaur sih. Umpama kok jenengan nyaur iku sampai mungkin rada akeh. Sampai sawale telas. Jenengan nyaure pas entek utawa bahkan nyaure durung mari. Tapi nyawale pun telas. Lho aduh nyawale wis entek tapi aku jek duwe utang. Gurung sempet nyawa. Maka jenengan pikantuk dua napa mboten dua pilihan.
Siji jenengan niat nyaur tok tenggene wulan Syawal niku pun pikantuk ganjaran Syawal. Jadi niat setunggal tok. Aku niat nyaur, dadi dalu sahur terus niat meneh poso nyaur. Bapake diweling, Pak aku meneh niat nyaur. Kan nanti sing gak kene diwahi bapake. Poso-poso, cok kudu aku. Aku ojo jarak ngono. Aku wingi awan ra iso lho, Dik. Aku pengen Dik awan-awan. Wah, aku selali rasane nek awan-awan. Kadang Pak iki sing gak kene diwe. Kaya kula soalé. Niku diweling bapake. Sadurunge sahur diweling. Pak, aku meneh tak poso. Aku posoe meneh poso nyaur. Nyaur iku wajib. Sampeyan ra usah godho-godho aku. Nek poso sunah Syawal kan kudu pamit. Nek poso sunah, nek poso nyaur jenengan mboten usah pamit, tapi jenengan meling bapake. Nek pengen saiki ya ngayo. Mengko awan pek gak usah ganggu aku. Ngoten. Nek poso wajib mboten kudu izin, tapi nek mau izin nggih langkung sae. Terus niku nyawal, napa nyaur. Bakdo nyaur kok nyawale telas. Maka nyaurin jenengan niku pun pikantuk ganjaran kali. Meskipun niate setunggal. Karena nyaurin jenengan niku wonten tenggene wulan Syawal. Termasuk aku tak poso nyaur tenggene Senin. Berarti kan oleh ganjaran nyaur tur ganjaran poso Senin. Ngoten lho. Siji ae niate niku sing wajib mawon. Karena urutane sing dhuwur. Karena nek wajib iku iso gelandang, iso gandeng sing sunah. Tapi nek sing sunah mboten iso gandeng wajib. Mboten saged. Bahkan enten ulama ndhawuhaken, lek enek wong kendel wani poso nyawal padahal jek duwe utang, posone gak sah. Oh, makane enten sing ngonten. Tapi enten ulama sing ya ora apa-apa, wong dhek yakin umure sik dawa. Enten ulama sing mboten angsal niku nglangkai hukume Allah. Enten sing ngoten. Pun. Terus ngenten pilihan kedua ngenten. Aku pengen nyawal, tapi aku nyaur sampai entek Syawal. Wis tiba wulan Selo. Lah nggih. Tapi gurung nyawal, makan jenengan poso Syawal ten Selo mboten napa-napa. Oh, ya anyar iki. Jenengan poso Syawal ten Selo karena enten alasane. Alasane mergo dik Syawal wingi jenengan repot nyaur utang, enten uzur macem-macem mboten saged poso Syawal ten gene wulan Syawal. Sehingga ketelasan Syawal tiba wulan Selo. Lah ten Selo niku jenengan poso Syawal sebagai kodok istilahnya. Maka mboten napa-napa. Niku ulama pun dawuhaken. Dadi kodok nafli rotib niku mboten napa-napa. Karena kesunahan sing pun enten wektune tertentu, terus nek kelewatan niku dikodok mboten napa-napa. Kayak salat witir. Salat witir nek jenengan pun rutin, dilalah kok keturun bablasan subuh, jenengan witir pas subuh mboten napa-napa. Tapi janji pun rutin lho nggih. Mboten karena pancen sengaja mboten. Nah niku nggih. Tapi umpama jenengan niat dobel, aku tak niat dobel Pak ya poso kodok ya poso nyaur. Poso nyaur ya poso Syawal. Memang enek sing membolehkan. Enek sing membolehkan. Bahkan kata ulama sing membolehkan. Gak apa-apa oleh ganjaran karo-karone. Tapi gak sempurna. Ganjarane gak sempurna. Ya gak iso dibandingno to Bu karo wong poso loro, siji poso kodok, siji poso nyawal kan luwih soro. Ganjarane kan dobel. Karo wong poso sedina tapi niate loro. Nah, cara-cara fadilah, cara ganjaran mboten sami ngoten. Tapi enten sing menghukumi sah mboten napa-napa. Tapi nek Abu Makhromah kula sarankan mboten didobel. Karena Abu Makhromah niku nggih rada keras niku, gak oleh gak sah. Loro karone gak sah, nyaure ya gak sah, Syawale ya gak sah, weman. Makane sing paling disarankan kali ulama niku nyaur sik baru engko Syawal. Nek jek uman Syawal ya alhamdulillah. Nek mboten uman ketibon Selo jenengan tasik pengin Syawal, nggih mboten napa-napa poso sunah Syawal ten Selo. Alasane wau karena alasane gak sempet nyawal tenggene Syawal karena uzur, karena cik repot macem-macem, karena cik nyaur. Tapi nek
Aku tak leha-leha sik ae engko nyawale pas rolo jare Pak Idam oleh. Lho, salah paham jenengan. Niku kan angsal kanggene tiyang sing mboten sempet nyawal teng ngene sawal karena repot, karena uzur, karena nyaur. Lah lek mboten enten napa-napa, jenengan lampahi sawal ten sawal malah apik. Wonten nggih. Nih niku poso sunah Syawale. Lajeng napa saling bermaaf-maafan nyauri Ramadan. Terus kemudian poso sunah Syawal. Terus kemudian si nomor 4 niki napa nggih? Kula supen niki. Si nomor 4 niku enten gangsal kok oleh mboten salah kula nulis niku. Sing nomor 4 niku ngawiti aktivitas kita kan aktivitasnya mulai malih kaya sekolah mulai malih kantor mulai malih buka tuku mulai malih niku diwiwiti karo basmalah ampun kesupen diwiwiti karo basmalah utawa diwiwiti karo zikir Allah lah nek ten riwayat iku enten kalih nggih nek kabeh mulai sesuatu kulo amrin dibalin niku enten sing diwiwiti karo sing terkenal niku diwiwiti karo bismillah nggih kan kabeh memulai napa-napa diwiwiti karo bismillah padahal riwayat sing kata sing luwih kuat niku karo hamdalah nek miwiti napa-napa diwaosaken hamdalah nah lek iso digabung ya basmalah ya ham nah karek milih jenengan artinya karek maca sing ana bismillah ana hamdalah berarti napa Fatihah. Nah, dilek ngawiti apa-apa karo Fatihah. Bismillah kenek, hamdalah kenek. Oleh loro karone. Bahkan nek iso karo ditambahi karo donga, nggih karo donga kaya niki lho napa? Donga tawud. Karena kadang kita nek mulai sesuatu malih niku abote setengah mati. Nggih kan? Ngabote setengah mati kaping ngawiti buka toko maneh, kaping ngawiti sekolah niku lho lari-lari rasa-rasen wangel kok gugah maneh. Wis rodok kebiasaan kepenaan prei iku kabeh mulai maneh kok kabeh balik pondok barang angel putra kula dikandani meneh balik pondok waduh balik pondok wis waduh nah niku kali donga muga-muga gak males Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa dhal'atid daini wa qahrir rijal salah sijine niku lha tawud istilahnya nah terus kali maca selama nggih sing nomor 5 nggih niku meningkatkan nambahi ibadah. Nah, jenengan eling-eling, aku wingi sadurunge Ramadan maca Qur'anku sakmene. Coba tak tambahi sakmene. Nah, jenengan sing saged mundhak ngibadahi napane? Napa maca Qur'ane, napa wiritane, napa salate, napa duhae, napa sedekahe, mboten enten mundhake ngoten lho. Sadurunge Ramadan sing taun wingi niku aku sak pira ibadahku saiki tak tambahi titik mawon. Satu jenis mboten masalah. Sing penting enten kenaikan. Karena Syawal niku artine irtifa. Artine naik. Meningkat. Bahkan enten arti kolat atau berkurang. Lah iku maksudnya ibadah aja sampai berkurang. Nek iso tambah munda, nek iso tambah munda. Nah niku jenengan pendet satu sisi mawon. Lek wajib mboten saged ditambahi nggih. Salat zuhur ya samono, salat ngasar ya samono. Sing saged iki tak tambahi nek sing sunah. Nah maca Qur'an aku maca Qur'an sakmene tak tambahi. Sedekah wingi sakmene saiki tak tambahi. Nah niku nek mundak-mundak niku insyaallah kita mangke teng ngene ujung akhir hayat kita niku mangke dumugine teng ngene puncak kebaikan nggih niku husnul khotimah. Husnul khotimah iku puncak kebaikan kita. Mboten bandingno wong liya lho mboten. Aku mbiyen maca Qur'anku sak halaman terus bar poso bar riyo tak tambahi sak halaman setengah. Engko riyo maneh ngajeng maneh tak tambahi setengah maneh terus munda. Ku pas mati iku dheke macane sak dina iku 3 halaman. Nah niku adalah puncak kebaikan piyambake. Soalnya dibandingkan karo sing di awal niku namung sak halaman, mundak sak halaman setengah, mundak 2 halaman setengah. Nah niku namine husnul khotimah ngoten niku. Dadi semakin naik ulama niku ndawuhaken laisal ait liman labisal jadid. Riyaya iku gak kanggo wong sing kelambine wa kinan ibaduhu kasih. Tapi wong sing taate ngibadahe tambah. Ngoten pun enten sing ditanglet-tangken. Cekap. Punya ziarah makam. Oh nggih niku bebas niku. Ziarah makam niku kan termasuk silaturahim ten ngene amwat. Nah, ten gene silaturahim ten gene sing mati.
Kita kan silaturahim kali urip kan iso ketemu, iso WA, iso telepon. Tapi nek sing ten mati kan mboten saged. Maka sagete kita napa? Ziarah. Siji ziarah. Mboten saged ziarah nggih donga ten griya kaya wau lho. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi. Niku nggih saged. Dadi pilihane jenengan nek pas wae kali silaturahim kali amwat kali sing mati-mati ahli kubur. Kantun niku wau nek memungkinkan untuk ziarah, jenengan ziarah. Makame kuno ae ketak runu. Nah, makame cedak-cedak mesragen omongan jenengan tindak kalih bapake wonten. Nek umpami kok sekitare kadoan, buke dimakamno nang kono macem-macem. Nah, jenengan kantun ngirimi donga, termasuk ngirimi sedekahan atas nama ahli kubur niku penting niku. Penting. Pancen Kanjeng Nabi nggih melingaken niku kan kasusé karena enek anak sing bekti karo wong tuwa. Ibu kula niku malah kasus sinten ibu. Ibu kula niku mati ndadak. Umpama kok jek urip, ibuku iku seneng sedekah, mesti bakal sedekah. Umpama sedekahe kula gentosi, mangke ganjarane kula paringna ibu, kula hadiahna ten ibu. Niku pikantuk Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am langsung." Yo wis langsung sedekah. Nah, dadi yo ndongakno yo nyodakoi kanggo ibu. Maksude kula sedekah niki mangke ganjarane kula niataken kagem ibu. Bukan berarti terus berarti nek awak dhewe sebagai anak gak oleh ganjaran. Yo oleh dobel malahan. Mergo kita nglampahi sedekah kanggo wong tuwa niku kan berarti birrul walidin, berarti bekti marang wong tuwa. Berarti kita yo oleh ganjaran, wong tuwa kita yo oleh ganjaran dobel malah. Tapi nek kita sedekah utawa iki sing sedekah aku, yo sing oleh ganjaran ya kita dhewe. Ahli kubur mboten pikantuk. Kalau korban itu, Pak. Nah, nek korban niku beda, nek korban niku kan syariat sing napa niku enten syarat rukune. Bener hukume sunat tapi enten syarat rukune. Yaiku sing korban mudhohi niku kudu urip. Nah, kudu urip. Karena nek niku mboten urip, maka tidak disyariatkan. Kecuali nek sing saderenge sedo niku wasiat. Nah, aku pengen ku tahun meneh iso kurban. Dilalah durung kelakon wis mati meninggal. Maka niku keluargae, ya Allah bapak lho mbiyen pengen kurban, aku diceritani bapak iku melok dadi panitia kurban terus pas wae melok bagi dagingku, muga-muga aku tak meneh iso. Wah, ana ucapan-ucapan sejenis ngoten niku terus kita akhirnya sebagai anak wis aku tak kurban. Nek enten wasiat-wasiat ngoten niku maka mboten napa-napa. Tapi nek mboten enten wasiat bukan berarti tidak boleh. Cuma namine sanes kurban. Namine namung sedekah amwat ngoten. Sedekah alal amwat, sedekah sing ganjarane kangge sing mati. Nah, nyembelahe nek umpama dhewean ya kangelan. Ya nyembelahe engko barengno Idul Adha bareng panitia. Tapi panitia disanjangi. Niki mangke kurban niki kula damel sedekah atas nama bapak, atas nama ibu. Jadi mboten termasuk daging kurban. Sehingga aturane mboten melok aturan kurban. Karena aturan kurban kan ketat. Apa maneh kurban nadar aturane ketat. Siji kudu ana daging sing dipangan ambek fakir miskin. Nomor loro gak oleh didadekno bayaran tukang jagal, gak oleh. Tapi nek sedekahan bebas. Dadi umpama ana tukang jagal, aku gelem jagal nang kene tapi opahe siji ndase wedhus. Oh kowe jukukno sedekahan teko ibu iku soalé sedekahan, duduk kurban. Nah, mboten napa-napa. Nah, ngoten iku luwih longgar, sedekah iku luwih longgar. Tapi nek kurban iku syaratnya rada ketat. Apa maneh nadar, lek nadar 100% kudu diitamno nanggone wong fakir miskin. Nah, kita gak oleh nampani blas. Tapi nek kurban utawa sedekahan, kita tasik pikantuk kiriman sak kresek, setengah kilo mboten masalah. Makanya kita jelasaken teng ngene panitia nek pas wae ngirimaken. Tur aja lali nang panitia disangoni. Soale yo panitia kan yo tuku kresek, yo tuku besek, macem-macem kan yo mboten nenten danae. Nggih danae nggih sakjane saking kita niku. Kita kan istilah njaluk dibantu. Aku duwe rejeki iso kurban tapi tolong belehno, tolong bagekno mesisan. Sak tukokno kresek iki. Nah, akhire napa jenengan paringi pinten ngoten. Niku saene ngoten. Beberapa wilayah nek kurban niku selain titip wedhus utawa sapi yo dikeki
napa niku biaya operasional. Mboten masalah. Nggih. Nek seumpamanya niatnya gini Pak. Engko nek sepedaku payu aku tak melok korban. Oh, korban niku nadar niku. Nadar. Kita Nadar. berarti tidak boleh minta. Mboten angsal. Dadi nadar niku enten sing nadar sing mboten enten ta'aluk. Ta'aluk niku ngene. Pokoke nek taun meneh aku nadar napa niku kurban utawa sumpah. Nah niku mboten enten digantungkan dengan prestasi apapun. Pokoknya tahun meneh langsung kurban. Wajib niku. Niku mbok angsal mboten dilakoni nek pas uzur ternyata kok jatuh miskin saestu mboten enten sing damel kurban. Maka mboten napa-napa tapi niku terhutang nadare. Ketika tahun depan ketika Idul Adha kok ternyata kita pun mampu lale maka wajib langsung. Sing kedua enten nadar ku sing digabungkan atau dihubungkan dengan sesuatu. Aku ngedol omah, lek payu aku meni kurban. Nah niku nadar nggih. Nah niku nggih nadar, makan disanjangkan panitia. Niki kurban biasa. Niki sedekahan. Niki kurban nadar. Wis mboten usah diatur. Lah nadar masalah apa? Wis urusanku karo keluargaku. Wis pokoke iki kurban nadar. Sampeyan ngolahe bagine kudu didhewekno saestu. Ojo sampai balik nanggonku. Senajan to sak ujung sak cuil daging aja sampai nanggonku. Umpama ngekeki nang aku golekno daging liyane. Ngoten lho. Nggih, ngoten. Sampun nggih cekap nggih. Pun. Apa Pak? Nggih. Unjuk niku Monggo. kopi nek genten. Alhamdulillah. Monggo kondisi Ibu. Pun nganu kan nggih. Napa? Tarian kurban ta punan? Niku sampun sami. Oh, alhamdulillah. Tempake. Pancet nggih 3.000 napa pinten? Nggih, mengke naik kirang nggih. Oh, ngoten. Oh, sementara nggih. 3.000-an. Oh, Nggih nggih. naik bagine lebih dari 3 juta. Nggih, Anur eco kok kula tanglet ten Anur Alakmal nggih sami. Nggih, Pak ngeten niku. Nggih pados sing 3.000-an sing dadi wong 7 berarti kan selikur. Mangke sak munggah mudune pun sah ampun kangge pun kangge. pun pikantuk tiyang pinten? Pun 2 kelompok niki mau tambah mrih. 2 kelompok berarti pun 14. Alhamdulillah. Lah ibu-ibu ini mau pesen aku gak omong gak melu pokoke terus terus Alhamdulillah. Nggih, nggih ngoten ngoten. Anur pun berarti pun nganu nggih, 2 nggih. Nggih, pun tambah ini pun tambah piantun kalih mrih. Dados mungkin tasik pados cantuk itu. Nggih. Gangsal. Gangsal ngaten. Oh, nutu-nutu ta sik tebe niki. Pokoknya setiap pengawasan atau setiap kumpulan dipromosikan terus ngoten mawon. Nggih kan kita niku rezeki kadang nggih mboten. Kaya sakniki kan koyane anu. Alhamdulillah. Nggih. Ya iki kok malah enek piringan karo sendok niki terus mboten usah ngenten. Kalau dialah. Alasane ono alasane. Alhamdulillah. Mboten usah ditiru lho nggih. Iki enten acara niki. Umumnya mboten ngenten. Nggih, sing penting niki, sing paling penting gini iki. Makan. Ngamuk sih doan diundang tok tapi ora ono mangane. Ah niki kan ngaos mboten undangan iki ngaos. Nah, Aku tinggal 2, Mbak. Kali boleh Mbak. Mbak. pinten malih? 2 aja. Monggo. Kula dhisik nggih. Enggak masuk pengayu ini berak perlu. Lah kelas ya. Bapak Ibu gak ngerti. Niki nek mboten salah tanggal 12 iki Sawale. Tinggal 2 tok, Mbak. Kabeh sampean telu. Kadang mboten krasa ya, moro-moro tekan likuran wisan. Lho, gurung poso. Jenengan pergi lagi. Sampean. Masa ini? Poli Bu. Bu masih maaf
Monggo Parto. Monggo sareng ayo. Monggo. Masa monggo. Pak Kamto wau napa? Kaya ten Pak Kamto wau. Ora, kan tepang. Ora mumpun tepang. Lah wong kula urusan wakaf iki kali piyambake. Ora, nek Sewering. niku rada rahasia. Ajeng lo kirang danane terus mbok pilih mriki anu dana ngoten niku wau nggih. Mriki tak kandele Mas Eneng. Kan perangkat kuniran lho. Nggih. Tok mrih. Perangkat kuniran. Cah kandele enten. Dokumen kuniran kathah sing wakaf. Nggih, nggih. Dokumene nyuwun tanda tangan stempel ten kene Pak Kamto niku. Ini kan tukang ngetik ya. Nggih. Tukang ngetik ngoten. Sampe ngetik bagian napa niku. Iki Mbak ngetik beres ya. Nembe awal lho, Pak. Wah, awal nggih. Iki dibuntal kan. Elek anggota betul apa no. Assalamualaikum. Sambut dhewe. Tang. Pak Kamto daleme pundi nggih? Nak daleme dalem les kula. Kita kantor dusun. Niku doyong. Putrane Pak Bayan sepuh. Bapaknya Bayan kan. Ini Bu Muhajir tasik Olah. ngaler. Tasik ngaler. Doyong, Pak. Oh, mirip doyong iki. Nggih pas selang masjid, kidul masjid. Oh, alah. Pos niku, pos. Nggih pas kidul masjid ngeten dalan Milan. Nggih. Niku ta. Niku lah sadean lok jamur. Saya oke. Kula lek janjian nggih teng kantor. Ora nggih. Oleh Pak Kamto niku. Tukang ngetik. Niku pun nikah dereng nggih. Sinten? Pak Kamto pun nikah nggih. Mpun. Pun nggih. Sewu Pak Ida. Nyuwun pangapunten. Nggih, pripun? Pripun? Entene kados ngoten niku wau. Wae pun kakang nggih. Mboten mot kula malahan jenengan. Lah kula rek kupatan pun demben anak putu tesih mlempak nika. Oh, mriki sing Jakarta. Nggih, Oh. Bandung. Nyepeng pinten dinten? Nggih. Enggak minggu ya nih. Mantun Riyadin apa sakderenge Riyadin pun mriki? Saderenge. Sakderenge pun mriki. Nggih. Alhamdulillah. Nggih pun mepet, Pak. Sami main-main. Sembilan niku budal mriku. Ruwami berarti mriki. Nggih. Menten putu-putune. Nggih. Enggak, Pak. Niku Nggih. peng anu nih, Pak. Empeng jengkol. Niku mpeng. Jenengan pun rasne. Dereng lho. Lah nggih. Jengkol. Makane kula tingali Lah, nggih. wombo-wombo sakmene. Lah nggih. Mosok kentang digawe emping. Empeng jengkol niku. Jengkol. Gak dek enten godhonge jeruk, kula niku ngoten penasaran nggih kula bukaan. Nggih niku nggih oleh-oleh keng lare angsal niku lho, Pak. Gratisan niku lho. Enten bis ing Surabaya niku diparingi tas. Entuk tas, entuk snack. Komplit Mbak Mandaran sing gratis-gratis. Nggih. Nggih, nggih gratis niku. Asal tas napa? Nah, gratis duit pundi pundi? Duit pundi anu? Ke Surabaya iki ngawi. Mboten ngawi. Nggih, nek putu kula ke Jakarta. Itu nang macet penggendinan. Mboten nento, nggih wis riyen. Anu nggih. Nggih, ngawi. Napa kereta napa? Anu bis. Bis gratis. Nggih. Programnya pundi niku? Niku keng anu Pak Bupati. Surabaya teko. Oh, Surabaya. Nggih. Sepur niku nggih ngaten, Pak.
Niku mudik bareng napa mboten? Mboten, nggih mudik Nggih, bareng. niku saking Pemda tengah. Oh. Nggih kantun lamaran ya niku wau sak keluarga kan saged. Radare ra mbok bentek ya. Nete napa, Pak? Putrane jenengan saking Jakarta mriki. Napa? Nete napa? Anu, Mobil piyambak napa? mboten ora mboten kedah mobil sepur. Sepur. Mboten Kali berarti tiketnya pun tumbas awal kali akhir gitu. ulang Mulai puji paling mulai. kawan ulang. Kurang ini kan. Lalar Minggae saking Ngawi napa Widodaren? ke mari ukun. Oli kukun saged nggih. Bapak tidak. Oh nggih nggih nggih. Sampun iki pun telas. Pun. Berarti 12 kepengane kon kabeh. Pun gak kathah niku masyaallah. Maka dulu nek ngewo kene mboten iki. Jumat boten saged teng Karangasri, Pak. Saged insyaallah. Saged saged. Saged. Dewi ini kan dereng saged milai. Nggih nggih. Pulange kan Mbak Jo. Oh, nah. Pulang kan Surabaya. Pulang enggak ada di sana. Surabaya. Mbak Marni. Mbak Marni, Mbak Alfi. Niku bidale tok nggih. Mbak Alfi. Nggih. Balik mbok piyambak berarti. Balik niku anu jatahe Mbak Jo. Oh iya. Rezekine Mbah Jo. Lek Kang. Mbak Jo niku gak 1 juta. Apa pencale? Oh. Dia wingi pulang teng Ningali buyut nggih. Jombang, Surabaya. Lamongan, ada Surabaya. Ya alhamdulillah. Sehat sekali. Pokoknya 5 juta mesti Iki masuk teng akal. Tegal nih tak siap. Ngeteraken sinten? Sedherek Nani. Yanti. Bu anu Pak Margono niku lho. Berarti mantun Niku niku sing korban ABK Klarem lho, Bu. Apal Klarem lho. Iku dulure Mbak Nun. berarti mantun Riyadin mboten leren Mbah Jo niki. Keliling terus. Masyaallah. Mobil kali medal sedanten berarti. Nggih, tani adike kan Jakarta man. Travel. Alhamdulillah. Ini sedan. Ya Pak Jo dan numpuk iki. Alhamdulillah. Monggo ditutup riyen nggih. Mangke lek badhe nglanjutaken monggo kita tutup nggih wal asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Monggo sing dibagi dilanjut monggo. Ora pamit riyen.